Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa dalah pamirsa YouTube sugeng pepanggihan malih kalian paguyuban karawitan bangun laras budaya Peduan Wojo Bangun Harjo Sewon Bantul ingkang dipun sesepuhi dening sederek Sugianto. Wekdal menika nyambut damel sesarengan kalian Kunda Kabudayan utawi Dinas Kabudayaan Kabupaten Bantul Ngayogyakarta ngaturaken utawi ngepyakaken seni karawitan. Wontene gending-gending ingkang badhe katuraken sepisan soran kumandang laras pelok padhet barang. Angka kali soran lengker laras slendro padhet manyura. Angka tiga ladrang Sri Kuncoro minggah ketawang puspa warna laras pelok padhet 6. Sugeng amirsani mugi dadosna syukur naning penggalih. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Thank you.
Allah.